Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma annahu kana yarmil jamrota ad-dunya kang ana bagian isor. Maksudnya bisa bihasoyatin kelawan pitu piro kerikil, 7 kerikil. Apa bahasa Indonesia ini kerikil apa? Kerikil ya, enggak ada bahasa berarti Indonesia. Sebab kerikil itu bahasa Jawa. Yukabbiru maca takbir sapa Ibnu Umar ala asari kulli hasoh, ala asari kulli hasotin ing atase sakwuse saben-saben balang krikil siji. Sumaya taqaddamu nuli maju sapa Rasulullah, sumayusilu nuli golek panggonan kok Rasulullah sih sapa Ibnu Umar terus iki tutuk keliru. Annahu bismillahirrahmanirrahim an Ibni Umar radhiyallahu anhuma annahu stune Ibnu Umar yarmi balang sapa Ibnu Umar al jamrota ing jamro ad-dunya kang ana ngisor. Bisa bihasoyatin kelawan pitu piro krikil. Yukabbiru oleh balang yukabbiru halimaca takbir sapa Ibnu Umar ala asari kulli hasotin ing ngatasé sausi saben-saben krikil siji. Sumaya taqaddamu nuli maju sapa Rasulullah setelah melempar 7 kali maju sumayusilu nuli golek panggonan sing rata. Fayakumu mongko Rasulullah maneh. Sumaya taqaddamu nuli maju sapa Ibnu Umar, sumayusilu nuli golek panggonan rata sapa Ibnu Umar. Fayakumu mongko nuli ngadeg sapa Ibnu Umar, fayastaqbilu nuli ngadep Ibnu Umar al-qiblata ing kiblat. Setelah melempar jamroh yang pertama, kemudian maju mencari tempat yang rata. Di sana menghadap kiblat. Ini biyen ya, saiki dibangun. Beda sudah posisinya beda. Sumayad'u nulindunga sapa Ibnu Umar wa yarfa'u lan ngangkat sapa Ibnu Umar yadaihi ing tangan lurune ing asta lurune Ibnu Umar wa yaqumu lan ngadeg sapa Ibnu Umar tawilan halisuwe. Suwene ngadeg mbek donga iku, donga mbek ngadeg dalam keadaan posisi menghadap kiblat itu panjangnya diperkirakan sepanjang membaca surat Al-Baqarah. Jadi di kono donga tok. Kira-kira ono kalau kita yang membaca ya ada 20 menitan. Karena kita lek maca kan kususu. Sumayarmi nuli
balang sapa Ibnu Umar al-wusta ing jamroh wusta sing tengah. Sumaya khudu nuli ngalap tindak saya di mana singan ngalap itu nulit ya sing bener akhoda ngalap maksudnya melaku data shimali ing arah sing Sumaya khudu nuli tindak wis tak apa-apa wis ane data shimali ing arah data shimal ing arah kiwa kemudian berjalan menuju ke arah bagian kiri fayusilu mongko apa iku fayusilu mongko manggon ing tempat kang rata fayusilu mongko ngrotokake panggonan mencari tempat yang datar wayaku mulan ngadeg sapa Ibnu Umar mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat sumaya da'u nulindunga sapa Ibnu Umar wayarfa'u lan ngangkat sapa Ibnu Umar yadaihi ing tangan lurune Ibnu Umar wayakumu lan ngadeg sapa Ibnu Umar tawilan halit suwe dawa manane tawilan dawa maksudnya suwe Sumayarmi nulimbalang maneh sapa Ibnu Umar jamrata dzatil aqabati ing jamrat dzatil aqabah balang jumroh aqabah min batnil wadi sangka arah nisor sangka arahe jurang lembah dadi mbalang teko arah nisor walayaki fulan ora pinara sapa Ibnu Umar indaha ana sandingi datil aqabah mari mbalang ndak pinara dhisik ndak ngadeg sumayan shorifu nuli buyar sapa Ibnu Umar fayaqulu mongko nuli ngucap sapa Ibnu Umar hakadha iling-iling kada iki kaya mengkene ra'aitu weruh sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu iku apa iku nindakake ngelampahi sapa Rasulullah hu ing dza ing iki lah yang saya lakukan ini Rasulullah saya tahu Rasulullah mengerjakan cara membalang jamroh
Nah, karena membalang jamroh itu bagian daripada ibadah, sekalipun itu dilihat dari pekerjaannya tangan memegang kerikil dan kerikil dilemparkan kepada batu. Itu kan semacam budaya. Ini tidak. Tapi membalang jumroh itu bagian dari ibadah. Karena ini menyangkut ibadah, maka tata cara yang harus dilakukan pun harus disesuaikan dengan Rasulullah. Karena menyangkut ibadah. Tapi lah itu tidak menyangkut ibadah, itu terserah. Terserah kitanya. Lah tidak menyangkut ibadah. Sing penting tidak menentang dan tidak melanggar hukum agama. Krono menyangkut budaya. Mangan iki ibadah krono niate. Krono niate digawe ibadah. Sehingga karena makan ini bukan di dalam ibadah, makanya kamu kalau makan terserah kamu. Mau pakai lauk pauk apa? Opo kate nganggo sendok? Opo ndak nganggo sendok? Tapi kalau niatnya itu harus disesuaikan dengan ajaran Islam, yaitu makan niat untuk meningkatkan ibadah dan mensyukuri akan segala nikmat yang diberikan Allah. Nah, lek dicampur-campur antara nih budaya mbek ibadah, ikuti padakno iku kabur nanti. Ruwet engko dadi ini. Dadi dudu ibadah diarani ibadah. Sehingga harus sesuai dengan tuntunan. Ya dono tuntunane wong budaya. Seperti mau membangun rumah, ya tidak ada tuntunannya. Kayak bentuk pemerintahan, mau dibikin apa ya terserah. Kate dibikin khilafah ya monggo. Apa jare? Gawe parlementer monggo. Kerajaan monggo. Karena bentuk-bentuk di pemerintahan itu bukan dari bagian ibadah, tapi niat apa itu menciptakan sebuah pemerintahan itu bagian teko ibadah. Melahirkan sebuah pemerintahan di sebuah komunitas iku ibadah. Lek bentuke iku budaya. Tadi kaya menghormati Nabi, membaca maulid. Iki lek antarane budaya dan menghormati itu dicampur, akhirnya membaca maulid dianggap sebuah bid'ah sebab Nabi tidak teman ngelakoni maulid yang kita kerjakan hari ini. Yaitu duduk-duduk bareng, kemudian maca maulid tiba. Itu tidak ada dulu cara seperti itu. Tahlilan model koyo iku ndak ono, disusun carane maca surat Ikhlas dulu, Muawwidzatain dan seterusnya, itu ndak ada tuntunan seperti itu dulu. Itu tata cara. Jadi nyusunnya itu bukan dari bagian ibadah. Nyusune. Harinya pun itu bukan dari bagian ibadah. Jadi itu sebuah budaya. Tapi lek kamu menyatakan tahlil itu hukume menurut agama Islam yaitu harus 7 hari. Lah iki awakmu ndak nemu dalil. Ndak nemu dalil. Tapi kalau kamu mengatakan kalau menurut budaya Jawa, wong Jawa lek tahlil iku 7 dina, iku cara wong Jawa. Cara hukum Islam ndak ada ketentuan. Lagi tipis ya
Perbedaannya itu sangat tipis. Sehingga orang yang tidak paham menganggap ini adalah perbuatan yang sesat. Nah, termasuk balang jumrah akobah, karena ini menyangkut ibadah, maka petunjuknya harus semuanya dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cuma kadang petunjuk itu ada yang sunat, ada yang wajib. Lek sunat berarti ya hukumnya sunnah, tidak dilakukan tidak apa-apa. Lek wajib kok tidak dilakukan, ya berarti dosa. Karena ngono tok. Berarti kamu harus bertanggung jawab. Lek kamu merubah, itu beda. Sekarang pertanyaan nih, kalau balang jumroh itu sing kudu didisikno sing ndi? Bagaimana hukumnya balang jumroh sing diantem dhisik jumroh akobah? Nah, persoalan ini hilaf ulama. Karena tidak ada ketentuan pelarangan sing pasti, maka ulama beda pendapat. Ada yang menyatakan tertib ula wusta akobah, ono sing ndak tertib pun itu hukum sah. Sing penting balang lan diantemno nyang arai batu yang ada itu. Jadi lek balang jumroh kudu dibalangno nyang arai kudu ditepakno. Ngono. Ndak oleh dibalang yang arah lain, ndak boleh. Jadi tidak sah. Terus bagaimana hukumnya balang jumroh akobah itu kalau melemparnya tidak pakai 7 kerikil, tapi cukup 3 kerikil misalnya. Ah, ini beda, ini ada hukum. Orang yang seperti ini apa iku menurut pendapat balang nek 6, maka orang ini harus membayar kena denda sebagai gantinya yaitu 1 mud. Balangi nek 5 iku setengah sok. Tapi lek 3 balang nek 4 utawa balang nek 3 iku kena dam. Karena balang jamroh iku hukumnya wajib. Jadi seandainya ditinggal maka iku kena damai. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu lan saking Ibnu Umar radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Rasulullah, Allahumma arhamil muhallikin qalu wal muqassirin ya Rasulullah qala fis salisati wal muqassirin muttafaqun alaih. Allahumma do Gusti irham mugi-mugi melasi panjenengan Gusti al muhallikina ing tiang-tiang kang sami nyukur rambute. Qalu padha matur sapa sahabat wal muqassirina lan tiang-tiang sing ngethok rambute ya Rasulullah. Kala dawuh Kanjeng Nabi fis salisati ing dalem donga kang kaping 3 wal muqassirina lan wong-wong sing ngethok rambute. Jadi begini, lek wis mari wong haji ku utawa wong umroh iku lek wis mari nglakoni kewajiban apa rukun-rukun haji, rukun-rukune umroh lek wis mari dilakoni iku kan wis
tahallul. Tahallul iku wis halal. Dadi sudah keluar dari, sudah selesai melakukan ibadah. Nah, bentuk tanda-tanda bahwa dirinya itu sudah keluar dari ngelakoni ibadah haji utawa umroh, yaitu ditandai dengan mencukur rambut. Jenenge muhallikin. Nah, orang yang sudah mencukur rambutnya karena sudah selesai melakukan umroh atau haji, mbek Kanjeng Nabi didongakno. Dungane Allahumma arhamil muhallikin. Ya Allah, tiang-tiang sing sedaya nyukur gundul rambute panjenengan welasi. Lah dungane Kanjeng Nabi mandi. Qalu wal muqassirin. Qalu padha matur, empun sing cukur tok Kanjeng Nabi sing dipanjenengan dongaaken. Sapa? Wal muqassirin, lan wong sing ngetok rambute. Dadi ndak cukur cuma diketok tok, diketok titik. Niku nggih jenengan dongaaken. Qala fisalisah, serta Kanjeng Nabi mari ndongakno wong sing cukur ping pindho, baru yang ketiga kalinya orang yang mencukur rambutnya pun itu didoakan. Artine menandai selesainya ibadah haji utawa umroh dengan cukup memotong rambut, dan itu cuma didongakno. Mangkane wong kita iku kudu ngoyo-ngoyo golek cara ya apa iso nglakoni haji utawa nglakoni umroh, karena sekaligus mendapatkan pendungane Kanjeng. Nah, ini hebatnya wong haji utawa wong umroh. Al-Fatihah.